mutu kok Gatotkaca ing tumandang kan ya Petruk. Nun. Bapakne kon rene. Bapakne sapa? Bapakne Tetuka, bapakne Gatotkaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dingluah. Bapakne Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe tok reng aku mung paton diangkat kaya ning nganden. Apa? Ora ajeng mrisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah iki. Iki Anake sapa? lho. Ora edan. Petruk. Nun. Kok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep nggon gojek terus iki karepe wis. Sesuk gampang meneh. Gojek iki kok ora entuk ora. Werkudara. Iya. Kita ora ngerti to, bocah sing tak joko nang pabrakan pancene ngerti pundak kita ora ikhlas. Sapa? Iki jabang Tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki jabang Tetuka. Ya anak kita wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca, Wonten dawuh. ayo madhep rono. Inggih. Madhep rono. Inggih. Ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Paduh, Rama, kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Anakku. Apa iku nglek pitik? Kaya ana orang apa